Elah teko mbaon Jas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak putuku adik uline Bapak Mogo Jas. Ketemu mana yang tobene Bapak Mogo Jas. Aja lali komen liye sokrat-sokrat jempolane bali mana tobene Bapak Mogo Jas. Matur suwun Jas. Apa tak jak anu Jas? Mek bibit gedang tak tanduri sing kono Jas. Lah iku lho. Elah. Matur suwun Jas. Elah. Lagi lo Jas ngapain tak tandur, tak ketokin kok. Ya anaknya tak jokoki Jas kok. Kok tak tandur ono Jas. Oh. Anaknya agis Jas. Oh. Betak apa bibit gedang ki lo Jas lagi. Jas anaknya wakeh Jas. Iki. Rekalsa ya. Oh, bisa juga ya orang biasa. Orang niki Jas, itu sitok Jas.
Wah. Itu orang wet Jas. Kene rada ijo Jas jagunge Jas. Tak parek gedang rono Jas ngulon. Ya sekarang tunggu Jas, moga-moga tangannya udan. Lagi rong diabuk Jas, sampai diabuk ngenteni udan nih. Dingi-bingi kene udan ya gak roh. Ngono ya gak deres Jas. Ya adem nih pok jagung. Kayaknya kayaknya tak tandur orang wet Jas, karena saya tak wet terus karena kayak untuk 10 kayaknya Jas, 10 wet kan lor. Jagung ada putan nih piye Jas. Kita nandur mau Jas, kok nemu apa? Sing tapal atasnya apa tak pewarek gedang apa rono Jas. Ada alam Jas wong panasan ora entuk udan. Kene gak spero Jas putahe. Iya gue kaca orang diabuk. Perkara lah harap ngabuk ngenteni udan Jas. Muga-muga kok bengi udan Jas. Dah semen Jas udah mati jagungnya salah perkara kurang kurang banyu ora ana udan. Iya aku mau Jas.
Jazz, mulai kuwi jazz ini. Ayo, oke, tinggi kabeh sih jazz. Agar sana apa? Gara tanah daure tape jas guys. Ya agar udah anak tanah urip di lah tanjepno Des malah HP kok anake Agar anak hutan di luar urip jas. Terano urung anak hutan jas kena sana hutan ya delok ae uripe. Tanah diantar ya kak Jas. Iya Jas, jagungnya daputan Jas. Alah ya saolah Jas, pancen rezeki ya gede cilik Jas. Tapi sing bekuan kon apik kabeh Jas, jane putan lumrah lah.
Leren yang gubuk jas ki. Alah wis esuk jas wong jatahe Mbah Pomo terus ning mbaon kene. Lagi menawa anu jas Mas Ari paling ngirim ning bekuan, ngirim wong icir. Ki aku sebagai rene. Ki aku bar nojo gedang kene rampung terus yo nojo kidul jas. Lagi balikan terakhir balik rene nah aku. Alah. Terakhir balik rene jas. Alah. Karo leren. Alah, sing kono jagunge apik jas, kene rada putan. Ora rada ya akeh putan. Mbah kok dadeane jas. Mbah kok nek ramari paling ya dibubur dijirinah jas. Karek sing 6 kono jas. Karek Mas Ari karo Mas Ajis. Alah, panasen jas karo sup nggih. Panas re. Alah. Alah. Karo eretan jas ya. Alah. Dari anu ya jas hiburan alon-alon. Lah. Bangkar layaran jas ben adem. Ceritane wong sanang abane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang malati agawe larane ati kembang kacubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku waton buyar mula wong tresna ora kena go sembrono ora becik anggone priya wanita kembange rawe iku paribasane tanimbang rame luwe becik tak tinggalke jas ya alon-alon tarang bapak mau coba ya suarane malah malek jas nama yo genah nama yo kaya grok-grok no jas ya. Glutur jas ya. Satria dadi pati gagah perkosa waton gegirisi gudeg masimbar dada hidup manggala cakra lamun ngendikan greng-greng pindu gluntur ing mangsa karandeng dadi tatunggale kadang Pandhawa. Alah jas ya. Iki bang awan-awan jas karo laran jas ya panas banter jas. Panas ini. Ya. Dia boleh kok. Anu bola tandak jas dolar do nyetreng gitu kumbahan yang kene jas kayak nyetreng bola nuk tandak mbahan kono lho jas gitu boro rene nyetreng wong cek grumbul jas iki kan di anu jas kontrak wong bolong kare ape tandur tebu 8 hektar jas iki gandeng kuwi ijek blokaran kuwetol tenanan jas ijek blokaran akhirnya ya anu jas menawa seben ya rada rejo kene jas masalahnya apa ditebu kabeh iki kira-kira. Alah ya pira anu jas terus ya jenenge nandur-nandur ya biasa nek amane ya cara mana kene ala ya sing kidul ya serontok apik jas. Ya sing kidul rada apik sing banget lawas. Karet tuh jas wong tarah ya rasa ge lemu kuru isane nandur ki meng bapakmu dipakai kotor rene nanduri gedang jas karo delok jagung kidul
Ya karo kono barang tak tanduri Jas, tak tandur gedang wis. Tapi ya cukup Jas. Kok bapak mah balik nah Jas, balik tandur gedang nah kok. Tak tandur gedang lho. Karena gedang yang ngejegan nih Jas. Agak-agak yang gede lumayan. Iki anu Jas ki yo payah lautan Jas anu Jas 10 payah lautan iki kok sore balik nah Jas ya wis jodoh lagi anu ya bedene bapak Magujas cukup semene wae dhisik ya sepurane nang kler-kler ngomongane bapak Magujas sampai jumpa lagi video selanjutnya ya Jas ya aja lali jempolane cokrat-cokrat di komen YouTube-ne Bapak Magujas. Jas aja lali lho Jas. Ikan Bapak mau tonton terus Jas ya. Bapak mau benter rezeki, Bapak mau melok putune. Bapak mau benter rezeki Jas. Gujas tak tungan-tungan Jas. Gujas nang luar negeri, Gujas nang luar Jawa, Gujas nang Indonesia. Muga-muga diparingi seger waras karo sing kuwasa, rezekine lancar, awake sehat. Muga-muga Gujas kabeh diparingi panjang umur karo sing kuwasa ya Jas ya. Sak anak putuku muga-muga diparingi karo sing kuwasa. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sewang-sewangan ya Jas ya. Ki bapak mau wayah laut Jas. Elah. Terus sore balik nah Jas jam piro?